Pak dalange, kula ngoten to. Niki namine Mas Salek ngono. Kok kinten lek ganteng enom ngoten to Pak. Kula kinten lho nggih. Kula kinten. Lah terus niki wae kula nggih. Mriki to Pak. Nggih. Kula lenggah mriki tenan Pak De. Iki tenan aku ora ngapusi iki sumpah demi Allah ceklek deglek iki tenan. Kok ceklek deglek. Tekese tenanan. Tenanan iki. Aku terus tekane nggone. Sela, iki jenenge Mbak Sela to. Heeh. Iki tenan anu sing nanggap niken salindri iki ning kene to aku ngono. Dalange Mas Alek iki to Mbak aku ngono. Iya iki Pak Alek. Oh alah lah tibae jebule wis tuwa. Tak kira lek bayanganku ki sik enom sik bagus ngono. Inggih mboten napa-napa lah jenengan kita sik bagus. Aku biyen yo bagus kok. Nggih ning keterak ireng ngoten malih mawon. Enggak masalah, enggak masalah. Asline. Ireng-irenge sepur. Akeh sing ngenteni Pak. Salim riyen. Alhamdulillah. Tempangan riyen lah